Nendra tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden katimuran makeke eling jaman mbok yo sing eling dik eling bab apa mas iku budaya gandambo tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden katimuran makeke eling jaman mbok yo sing eling dik eling bab apa mas iku budaya padamu ngas untung bosok kono emas kok iso ngas emas masira nek kowe lambeng genep lah gene bojoku sing nyanyi ya ngas-ngas wong merongos bojo merongos ngas lha iku balas dendam ta apa mbek kowe mpane kok balangno nganggur dibal adem-adem oleh balangan iya Mbah matur nuwun dibuka engko dhisik alhamdulillah iso uman pandemen raketang leles anjen tra yo sobek kok perkara apa cah wedok-wedok mang untuk saweran ora ketang wong loro do nyawer bergudak-berguduk lah terus awake dhewe munggah merongos iki barang diantem mbah ora ngerti isine apa ora dunung wong ki rasa kemaren karo rezekine liya tegak kemeren gene yo wong padha nyambut gawene kok iso mula-mula lah kowe nek kepengin rezeki melancar gampang golek dhuwit dadi wedok lho kok iso lah iya mula-mulae wong lanang mbek wong wedok nek perkara golek dhuwit gampang wong wedok lho sing kandha sapa nyatane aku iki lho nyatane aku nyambut gawe teko marik-marik teko Jakarta Surabaya alah biek mergawe apa bangunan biasa wong tani kok tak lah kowe rak menter raga lah beda nek ambek wong wedok nek wong wedok gini ya wong wedok gawe anteng dhuwit berguduk kok iso mas lho contone kaya ngene ku mang ya to bokok megol-megole dhuwit kaya udan wong lanang mbek wong wedok iya padha-padha ndek bokonge padha-padha ndek bangkeane nek perkara golek dhuwit gampang wong wedok kok iso carane piye lho bokong wong wedok diuncalangi wis sret heeh semen sak truk semen sak truk walah
akeh cah. Diomong. Iku ngiwa. Ngiwa. Nengen seret. Sret. Pasir 3 rit. Lho, iku apa mondasi ta apa? Ini diomongi kok. Iku nengen Mengguri seret. Botol 5 rit. walah kok iso akeh meni lho. Diomongi ra percaya wong wedok. Wong wedok. Duncale mengarep seret. Omah tembok dadi. Ndara padha-padha no kok iso. Lah padha apane? Contone aku dhewe. Lah contone kowe gene ya. Bokong kiwa tak uncalong kiwa seret. Niki ya nyelawe. Nengen seret nyelawe. Pancet. Mengguri ceret nyelawe. Mengarep ceret malah adol cempe. Edan kok iso. Layaman cempe sam kandang di entek monggo sret mengarep noitan ngono ya. Ayo ora tak ngono. Monggo apa? Nggo sedekah. Oh, edan niku sedekah ngono iku. Sedekah iso ngono, sedekah iku biasane nang fakir miskin, yatim piatu utawa ning musala utawa ning masjid. Janda-janda iki wajib disedekahi. Mergo gak duwe bojo, gak ono sing nyambut gawe, gak ono sing golekno duwe. Ngono. Lah salahe wong aku liwat ya ditawani. Mampir Mas pinarak lho. Lah salah kowe gelem kok. Salahe kono tawa. Lah salah mbok tuku kok. Lah salahe kono inuk. Inuk bosok ngono. Ora wong ngono kok inuk. Lon-lon ae, ora usah gugup. Nek ceblok larang iku regane. Isih wengi bro. Isih wengi, ora usah gugup. Karo dene ki bongkar saiki jeh recek kowe padang-padang sedhe kena panas iku rada panggung keset. Engko tak ewangi anjen tere ya tenan Mas, tiba adem tenan Mas Rais iki. Awane. Wis ora apa-apa, wong kabeh iki barokah ngono dicipuk hikmah. Heeh. Wong kabeh kanugrahane Gusti. Iya, alhamdulillah. Saya sadurunge iso budidaya dene sing mesthekne iki Gusti kang mung aku. Alhamdulillah acarane iki ya ngantenan. Ya nyatane dina ya wis dipething, digoleki dinane, nyatane sing digrojok udan iki wis nemok bejo. Bejan. Wong duwe gawe neh kok mantenan ini asem gak riwile mbah piye dina iku golek-golek ditungi. Ditungi ya. Cocok ora. Nganggo pitungan. Betong ngono. Wong Jawa aja ninggal adat Jawa. Kudune ngono. Ngene iki upamane ngantene iki weton apa, nganten wedok wetone apa ngono iku terus digandengno. Digathokno ketemu pira terus ditungi mathuk ora. Ngono. Ketoke ilmu tuwa Mas ketoke. Ya rumangsamu. Lho mula-mula iki ana tetembungan kok. Gen tembungane piye? Oh parikane nandur pari ning alun-alun. Lah terus ning Tegalan nandur sukun. Pegawai negeri leren untuk pensiun. Lah terus dagelan leren ya dadi dukun. Median yo iso. Lambem kok iso. Ini diomongi kok. Acarane iki yo ngantenan, alhamdulillah. Muga-muga awan bengi ya didongakno, awake dhewe ora iso ndonga, isane ya sabda pandonga dumateng panjenenganipun Bapak Rais sak keluarga. Iya, dongan piye? Muga-muga nganten loro-lorone ya muga-muga dadi kaken-kaken lan ninen-ninen nganggo selawase. Pokoke resepe ya to. Wong omah-omah jejodohan. Iki nek kepengin kanggo selawase resepe gak sakake siji tok. Apa? Aja ngantek pegatan. Ya wis suwe kok iso iki nek kanggo. Ayo iki resepe. Resepe iku nek kanggo kugal. Nek kanggoku resepe wong omah-omah yen kepengin ayem tentrem bahagia selawase kudune mo 5. Santap dasem bosok kowe kepengin dikum sak kathok-kathokmu kowe. Sak iso sak kathok-kathokem iku lho. Mo 5 iki larangane negara larangane aku. Apa ae? Ya ana madon, mendem, main lho, madat. Iku rak kanggum. Ayo. Nek kanggoku gak kok. Apa? Nek kanggoku wong omah-omah kepengin bahagia tentrem selawase kanggo apa gengesuk emben nganti tuwek ra iya to kudune kanggone mo 5. Iki apa ae? Mlumah mengkurep modot mlebu metu. Tak wek-wek lambe bosok. Nah pikiran sing ngeres iki pikiran. Nek ra ngeres gene ana jenenge mlumah mengkurep wala paling-paling berat. Apa? Ayo iku mang. Dudu iku ra kanggo ana kulon kono iku nek aku gak. Lah apa iku jal apa? Nek aku gak. Lah nek kowe apa? Apa jenenge nek mlumah? Mlumah. Nah, mlumah iki tugase temanten wedok. Ate iso mbok arani ngono. Kanten wedok saumpamane ra iya to. Saumpamane biyen
ngantene wedok urung omah-omah ra iya to. Lunga sak lunga paribasane ora ana sing ngaroi, ora ana sing apa jenenge ndudohi ra iya to. Barang saiki wis dadi nganten wong omah-omah kae. Wong omah-omah kae ana sing unen-unen iku. Aku tak pamit dhisik lunga Mas ngono. Tegese mlumah kudu iso mlumah atine. Heeh. Iku mang sing pisanan. Sing pisanan. Sing bacute Mengkurep. mengkurep. Aku roh iki. Apa? Iki kewajibane wong Ah, lanang. basa lam iku. Lah, Iki kewajibane wong lanang terae. Lah nek bar mlumah nek gak mengkurep ya ora gathuk wong pasangane. Pikiran sing pikiran joro. Lah apa? Tegese mengkurep iku tugase temanten lanang. Kudune iso ngrungkepi rumah tangga bahagia selawase ra ya to. Ayo. Gak ngono. Kudune apa jenenge umpamane ana masalah sak keluarga kudune iso ngrungkepi, iso apa jenenge iso nutupi keluargane sak omah iku mau. Rungkepe tegese nutupi. Ana kekurangane kewajibane wong lanang. Iya. Jenenge menungso ana kurang ana luwe iku wis lumrah. Mesti Sandangane ngono. menungso. Sing nomor 3 modot. Modot. Iki tugase temanten wedok neh. Ngono. Wong wedok kudu iso ngodot-odot. Rak dilus-elus. Lambe bosok kowe. Iki ana gandeng cenge mlebu karo metu iku mau. Lah ya apa terusan? Modot kae tegese kudu odot-odot kayane wong lanang. Umpamane kayane wong lanang 100.000, iki sing mlebu 60.000. Dinggo tuku sakmene 40.000 Syukur kok metune. kayane wong lanang 100 wong wedok iso nyelengi 300 ya. Iya, bos edan kowe iso ya. Lho, jenenge wong wedok kok gampang golek dhuwit kok. Lah iku resepe rumah tangga pengen bahagia selawase. Iku mang sing nomor 3, nomor 4. Lah iya ana gandange modot berarti. mlebu metu iku mau umpamane duwe apa kayane wong lanang sakmene kudune iso mlebu iso metu sakmene. Ngono ya. Iya. Nek wong biyen iki pokoke resepe wong omah-omah nang tetembungan sesumur, sedapur, sekasur. Heeh. Ngono. Alhamdulillah ya. Sesumur. Sesumur. Wong lanang iki kudu ngerti jero cetheke atine wong wedok. Ngono. Ngono Upamane piye Mas wong modot? wedok tanpa omong, tanpa kandha. Heeh. Ning omah kok amen lus-lus tangane, dilus-lus. Iya. Iya ta? Heeh. Oh, iku berarti mertandakno wong wedok kepengin gelang. Pengen gelang Wong lanang ya tanggap nek Kudu ngerti. Duwe dhuwit ya ndang ditukokno. Ngono. Ngerti karepe wong wedok. Iya. Iku mang sing sesumur. Sesumur, sedapur. Sedapur wong lanang iki duwe tanggung jawab, duwe kewajiban nyukupi kebutuhane keluarga, aja ngantek iki kendile guling. Tegese kedile guling kae. Ya tegese kendil guling aja ngantek kekurangan perkara blanja. Ngono, Iku mang sing sedapur, sing sekasur. Sekasur piye Mas Wong- Modot? Wong wedok iki nek mbok sandangi Eh. ya to, mbok sanding nek ora mbok sandung Iya. ya sambat. Piye? Mbok sanding, mbok Eh. sandang, nek ora Eh. mbok sandung ya sambat. Ya wis suwe nek disandung iki sambat ya mesti krasa lara kok iso. Nek ra mbok sandung sambat tegese sandung iki ya jenenge wong omah-omah iki dia ana nafkah lair, ana nafkah batin. Ngono, mesti ana walake. Wis alhamdulillah muga-muga keluargane Pak Rais sak keluarga kabeh tansah pinaringan rahayu wilujeng Amin. kala gak ana langan apa-apa. Muga-muga temantene teng kanugrahan golek kencana kang awujud tata jamo. Alhamdulillah. Aku ya seneng, aku seneng atiku. Rina wengi diparingi udan iki apa jenenge iki sing seneng iki ora awake dhewe tok ya kaum petani padha seneng nandur-nandur umpamane ya padha mesti padha apa iku jenenge iku lho apa jenenge padha lemu-lemu kabeh. Alhamdulillah raketang wis syah meneng ngrimi sae kahanane penontone sik kebak seragaman ijo-ijo ora ana ndase. Tak baca ndasem kasur iku. Kasur. Kursi kasur. Kaisol. Lah iya. Alah, boleh nyak. Oh iso. Candelok kok epek men iki. Epek men iku lho kok Oh iso. iya padha ae nek ra wong ora modal. Gelah iso. Dandane wong kok usuki. Dianten apa kahanane kaya ngene kok iso. Wis ra dadi upaya bang apa. Iki sing nonton iki wong karek wong 5 sing ngantuk 7. Pitulah ngene lah ya ana wong
wong duwe nadar kok, Mas. Duwe uni. Heeh. Unine piye? Somben angger Mas Rais kelakon nanggap ketoprak saka Sukorjo tenan pimpinane Mas Lasti. Lho Dek ampun kundur riyen Ade. Aku ape ndelok nang ngarep sikilku tak delujurno lho. Karek wong telu kok mbok tinggal balik. Iki ketoprake gak goe man sesuk gak ono. Arang ono ketoprak lho Dek. Ora gage-gage. Ya iki memang dibuka Mas Modot. Iya. Lali aku. Ijen nunggoni Mbah Kakung. Alhamdulillah, muga-muga seger waras mbek Mbah Kung. Walah, piyayi ngono yo tulisane Arab. Ramaido kene kono pondoke gedhe. Iya. Abah Nasib. Heeh. Ketang kaya apa ngaku iki ya tau ngaji. Iya, ya diwaca nek ngono. Macane. Aku macane. Omonganmu keliru. Iki lho untuk tulisan Iya. to. Heeh. Gage gecak-gecok. Iya. Tak macane. Tak wacane. Ya nyoh. Piye le nyuk-munyuk? Ha iya. Aku marai kuwe. Iki tak wacane Ya ngono. ndang diwaca nek ape mbok waca kok ya. Aku marai kuwe. Lah iya kok iso gegere mrakaruan iki nyapa? Lah iya mak Iki entuk tulisan. tutut tulisan saka Mbah Kung. Ayo aku macane. Tak wacane. Nyoh nek mbok waca wong perkara maca kok ayo-ayoan. Edan niku. Lah apa? Tak wacane kok Lah iya ndang. tulisane Arab lho. Edan nek Arab ya diwaca. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah. Iki piye lecah? Tak santap ndasem iki. Tulisane cuwilik-cuwilike ngene kok. Ngene iki jenenge wong santri samubarang apa bukaane nggo surat Al-Fatihah. Ngono lah tulisane cilik-cilik aku ora terwaca blas sih. Ora iso maca ya wis. Rungokno. Heeh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Iya. Allah iki piye? Lah padha wae Dian iso. Pak Warsidi. Pak Warsidi, Ngersake gending. Gubuk Asmara 10/8. 10/8. Lah iku nggawa angka 108. Ndak kode alam. Iya no. Sesuk tomboki. Ndak metu tenan. Lah Jalukane kok akeh men iki. ora dadeh. 10/8 Gubuk Asmara caping gunung. Walah. Tak tayuban, Dek. Tayubna ya. Tayoban. Ngersake joget. Iya melok joget. Nyantek monggo yen badhe nderek joget monggo tengah jeng. Lah. 10/8 engko Gubuk Asmara mbek apa? Caping gunung. Caping gunung Gubuk Asmara. 10/8 sik. Iki. Calon pajak. Uncal pajak. Yo. Iki uncalane. Salah yo. Manggon kene ngarep. Ayo, Dik. Sarupa-rupane. Sarupa-rupane iku wis pokoke iku. Ya. 10/8. Nah, Paring jenenge rejeki pira-pira disyukuri Iya, iya. alhamdulillah matur nuwun Mbah Kung. eko lho kok iso mbok golek iku apa arek rene. Rene ape melok joget. Hati-hati nek kepleset. Nat. Lunyu. Muga-muga seger waras, iso nunggune awake dhewe terus. Nek ana kesenian teko marik-marik kok iso. Ayo. Demen. Heeh. Wong seneng budaya, lah aku iki lho. Kene. Biyen rong melok ketoprak ngene iki. Kene ya. Ya to, anggere krungu gong, swara gong, pokoke isine kudu tak jogeti. Ngono apik nek ngono apik. Reok barang tak jogeti.
ketoprak tak jogeti aja Apik, no. tayub tak jogeti. Apik nek ngono. Mergo gonge ditabok. Wong gong dimotrek kowe tak jogeti kok. Woh. Gong dimotrek mbok jogeti. Saking senenge lho. Nah, ngersake 10.8, Mbah. Monggo Pak Niyoga diaturi pamundhutane Mbah Kung 10.8. Wah. Monggo Pak Tukul dipun dodo. Yo, langsung. Kok tengah, Mbah? Syuting. Jogete. Oh, melok tuku kasete ya. Wah, gambar ning kono ya. Utama kasete. Ya Mas ya manis Drasing garso mamayu ayu neng praja yando yando asong jarak manis asong jarwo bangku tanya kadang warata bonek-bonek tak takoni Takon apa? Ya Pak ne takon apa tenan aneh barang kowe duwe nisimpenan sing kandha sapa Pak ne aja mukir aku matir gedane jaman saiki sing elen wan sing lali genes nenes wejarane mane man man liris sarado artene wong lum maksana ora buta sing apa kae buta kumung rak nyambut gawe genes abang biru ana ijone aja diganggu wis ana sing duwe janara guna ukuran bunder penola pilih gendeng apa nek aku milih gendeng walu ning ati dadi marem merga gendinge rak walu Bagian bunga susah aku tetap guyu prayogane aja gampang nesu lamun nasu rusak awak dadi kuru yen sampean arep
sing tak sayang-sayang ning ati dadi padang-padang golek sandang pangan nadan bunga susah aku tetep nambang Gane dik aja do kepranan yen kapranan uripe sorang Jare njaluk gubuk asmara. Sida ta ora? Iku mang rokok tuku taupan. Tuku. Oleh tuku masyaallah ya Allah Gusti. Oleh tuku dienggo nyawer panjak ya Allah. Heeh monggo Pak Panjak diaturi pisan melih wonten pamundutanipun gubuk asmara. Gubuk asmara iki apa? ya iki apa Rokok lem tuku jalukane gubuk asmara. yai yai yo yai yai yo Rokok suku ijo ya rokok badan. Oleh golo. Yen liwat aku kelingan aku bukae biyen tak goleren yai yai yo ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara mbiyen ate kanggo andum tresna tanpa bantal tanpa kloso abot-abote ketaman asmara monggo Bayu kae nyimpen wadi nganti besok ora bakal lali kubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagat rina catetan sakjroning ati datan luntun saya merati aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara wis katuran bakung gubuk asmara muga-muga selamat. Nah, jenenge kudu selamat ya mbok oleh. Sapa? Oleh jeneng senengane iki ora selamat. Sapa? Takoki dhewe. Apa mundutane bakung wis katuran wonten gubuk asmara karo 10.8. Ngene ya Mas Toke. Piye Mas Modot? Wong kahanane ya wis tindrime kaya ngene. Eling karo kewajibane lakone ben tutup. Karek tukang syuting tok. Lah iya, tukang syuting pengkandane pengen ngantuk lho. Heeh. Lah iya. Wis anyep. Ibu garis sesuk awan nae. Sedeng trenceng. Piye Mas Modot? Mundak kadumuk luput karo ngomongane. Yuk bareng-bareng do marak sowan. Ayo ngono ayo.